dasare mongko katijo Iwanawane perkojokan Kilo sing dalu Pak Kades Bumirjo siap. Nggih, matur suwun Bapak. Nggih, monggo. Mbok pilih badhe ndongaaken kalian Soebul Hajat menapa dos pundi Bapak? Nggih, matur nuwun pun ditimbali munggah. Nyuwun sewu Bos KL. Bosen iki munggah terus nggih rong dina. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Bapak. Nggih nyuwun sewu, Madam. Adik-adik, Dek Nova, Dek Dila, Wilujeng dalu, Bagi Mas Wilujeng Togok, dalu, Mas ya. Sarawita. rasane sampean angger nyawang dolalak iki keprimen, Mbak? Dalam Rasane jenengan angger nyawang dolalak sing kaya kowe primen, Mbak? seneng Mas, seger banget. Nggih. Yang mulane penontonnya membludak ya. Nggih. Tepuk dasare Rame langkah banget. barengane. Nggih, Mas. Dasare lagi mangsan terang. Ya perdana nyunan tanggulangin lho. Nggih buka Nggih, buka kenal. pasaran ya, Mas. Jane iki Februari. Pripun? Jane iki maune tanggapan bengi iki kudune dilaksanakan ki bulan Februari jane. Diundur nggih Mas. Ning diundur bulan Mei terus mundur maning. Mundur maning. Kitane nang ngaring bulan Syura. Alhamdulillah. Namanya ya Pak Kades ya jan luar biasa ya. Mangga ya lestari lagune ya. Nggih. Nggih. Mangga niki nggih enten sing nyuwun lagune Napa? Denok Denok. kali anak lanang. Napa Denok riyen? Niki Kersane. saking Pak Kades Tanggulangin lan ugi Bapak Eri Kades Genggeng. Oh nggih. Mangga lestari sing nyekar Mbak Umi. Oh nggih nggih Nggih, manut Denok mawon. nggih. Nggih. Denok tak. Denok ya ki viral. Denok sing tenang iki lagune ya. Ojo kuwatir urun nopo bakal tak upayake. Mangga Mas, lagune Denok. Berpacu dalam melodi. Oke. Bersama Sekar Buana berpacu